ora ning sing sisa. Kejaba mung kowe. Darbe pamrih apa? Darbe pamrih apa kowe Bantu? Kowe jaman kowe isih cilik aku wis kepengin ngento-ento pengen dadi garwamu utawa pengen tak pek bojo dadi ibune wong sak negaraku. Garwa? Heeh. Spion malih kowe kandha garwa? Iya. Tresna murutu saka ati kang suci. Ora kanthi ruda peksa apa meneh merjaya kadangku sepuh. Kabeh kawulaku tumpes tapes tanpa tilas. Akeh bocah padha kelangan bapak, akeh wanodya padha dadi randha mergo saka mungkal gawemu Bantu. Sudya apa hidup aku nyawang kowe. Aku tresna karo kowe. Nyawang wae mburuhke. Aku tresna kelawan kowe. Piye? Panten dawuh Gusti Putri. Kandha ewang-ewang ana prihatin lakon iki lho. Wong lanang murang tata kaya ngene kok kandha tresna. Wit pucuke ngrambut tekane jempol sikilmu, aku kesengsem marang kowe. Mula tinimbang kowe mati sia kaya wong atuwamu kaya kakangmu luwih becik kowe dadi bojoku. Bantu. Piye? Tak kandhani kanthi cara kang alus. Baliya ana ing pengging. Urungno angger bakal mboyong jonggrang Bantu. Kowe kudu ngerti. Patembayaning Nalendra ki nek wis bedah marang kutha, bedah negara kudu bisa mboyong marang putri. Kowe dadi putri boyongan. Ayo tak gendong tak pondong nyemot sementep pondonganipun kakang tak gadang aku anake. Umpama ragaku bisa diboyongi pengging nanging atiku lan rasaku ora bisa Bantu. Apa aku kurang bagus? Bagus. Sekti mandraguna. Nanging kuwi dudu nganggo lambaran tresna aku wong lanang karo wong wadon Bantu. Piyong iki kancan ana aku to. Nggih, Garwa bakal rudo peksa ngono kok. Nek kowe ngono mapan nek aku jijik. Kowe nyawang aku jijik. Bandung, Nalendra kang sugih bondo sugih bandu. aku ra mamak bondo donya. Ra mamak pangkat derajat ora mamak aku. Ora pengen melek muluk barang kang melok, ora gage-gage. Jenengan niku nangis kok nggih ngoten lho Gusti. Yen to nganti dina iki kowe ora gelem dadi bojoku tak peksa kowe kudu dadi bojoku. Tak rada paripeksa. Ning papan kene mumpung ora eneng wong, kejaba ya mung ambanmu kuwi mau. Nek ambanmu wae mesti tak glundungi ndase. Kok nggih sanget medeni to menika Gusti Putri. Apa ngene Biyung? Sekune Bandung Bondowoso ki ora ana tandinge. Nggih. Paribasan aku lan sliramu krupyuk kabotan Pinjung mentelung kabotan Gelung. Lah ya nek engko ora manut mesti aku ya bakal dadi Kula nggih ajrih menawi dipun perjaya niku lho kok Gusti telakmu Putri. dijojoh pedang ngono ra ya. Pedang napa? Ngene Biyung, kowe ndek cara piye supaya Bandung ki bisa mundur lan bali ana ing pengging. Nggih panjenengan nyuwun bebono. Bebono. Ingkang Bandung menika mboten saged nglaksanakaken ngoten lho Gusti Putri. Contone Nggih, nyuwun bayi cacah 1000 sewengi kudu dadi. bayi. Apa jenenge candi kok. Ya. Kowe aja grenang-greneng. Kowe arep ngopo? Bandung. Piye? Jane galakku mamung nodi sepira tresnane Bandung marang Jonggrang. Lah rak ya ngono. Padatan panodya bakal kawengku dening kakung. Mesti wae ndek bebono. Kowe njaluk apa Wartanaja tumurun ning lintang rembulan mesti bakal tak wujudi wong ayu. Apa maneh sliramu putra Nalendra ya? Iya, Bandung? aku sugih bondo sugih bandu kowe njaluk apa? Apa njaluk matine sing bonang? Engko tak Piye Biyung? Nggih panjenengan ngendika. Aku tak kandha waloka ya Bandung. piye? Aku njaluk candi cacah 1000 sewengi kudu dadi. Yen candi mau kurang saka 1000 ateges Jonggrang ora bisa kaboyong ana ing pengging Bandung sago. Kok nggih malah guyu to? Yundasmu Sago apa ora? tak sagui. Sawangen Jonggrang. Ratu Bandung Bondowoso ora bakal kewirang. Biyung. Kerah para abdi-abdi ngono sembara ingkang kasih. Dimen nutuki
padha ngluruk dadi sadurunge para esuk Bandung Bandawoso kudu wis rampungane gawe candhi biyo. Dawuhipun Gusti Putri. Para abdi kabeh ayo padha nuthuk ana lesung. Dilen padha pitik-pitik padha tangi. Mandhep-mandhep leren Bandung. Kuk. Kirike ya tangi. Bandung. Piye? Leren ana anggone gawe candhi. Mesti wae tak lereni mergo aku nggonku gawe candhi ki mau wis purna kabeh wis kelakon 1000 siji wae tanpa ana sing cicir. Kaya kang tak kendhake ngarep sadurunge jago kluruk candhi kudu wis dadi. Sawangen jonggrang. Etungen coba piye? Apa nggih pun jangkep menika? Kanthi permati ya piye? Cih Gusti Putri. Wonten mriku wonten cacah candhi 300. Mriku 300. Ya. 600. 300. 900. Ingkang mriki 98 99. Kok kirang setunggal to Gusti Putri? Mripat pura arak-atarak to piye? Mboten ming cadok kok niki. 600 900 8 songo Bandung bareng tak hitung kanthi permati kasunyatan candhi lagi 999 ateges 1000 kurang siji kaya kang tak kandhake ngarep kurang siji wae jonggrang ora bisa diboyong ing pengging Piye? kasunyatane kaya mangkono Bandung Terus mak bathok mripat mlorok lan dedelok. Tak kira kowe iki mau salah sawijining wanita kang utama. Jebul ayumu pupuran wisa. Jebul atimu letek nguli peceren. Raidep. Raidep apa kang kandhake? Raidep. Dasar aku ora seneng karo kowe. Kasunyatan candhi kurang siji. Kowe wong culika. Kowe dawuh marang wong desa supaya nuthuk lesung. Sung pertanda nek wis gagat bangun rahina mongko durung wayah esuk. Tegese kowe wis wani culika marang Bandung Bandawoso. Banjur karepmu piye Bandung? Kanggo genepe 1000 candhi iki kowe sing dadi genep. Gusti Putri dadi watu. Atos kabeh. Atos dhewe. Punten dalem 1000. Ngopo? Menika Gusti Putri kula kok dados watu niku pripun? Wis sak mestine. Golek wamer utawa palu. Sempalen sirahe kuwi. Wis rampung. Ngono, wis rampung. Iku dadi patung tenan lho kowe. Mboten ki dolanan resik to niki. Ora sudi. Nek wong ayu ngono nggo dolanan sik. Ayo kaya ngono. Dadi werdine nggon lelakon iki lho benek sing dipethik. Wong wedok ki njaluk apa wae karo wong lanang ya etuk. Ning dengan catatan ngukur kemampuane garwane utawa calon garwane. Engko nek ngantek kakung iki ra iso paribasan melak penduk jenenge netepi malah engko paribasan nerak angger-angger ya ora prayoga. Terus wong lanang ya ngono. Nek wong wedok ora kersa ki ora dipeksa. Nah, aja dipeksa, dipeh dipanguwasa, dipeh di power, di kekuatan. Lah terus wong wedok paribasan dirudo peksa. Upama gelem awake engko atine iki ora ning nggon kuwi, nggone ora apik. Ngoten to Pak Tantut? Betul. Lara jonggrang pancen kowe ayo tenang. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Mas pada no prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Kanggo
kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Tamarmaya aku duwe aji sakti Bandawasa lara jogreng menuta sun pundhut garwa Ya Bandung aku duwe dadana kanthi semu sawangi kudu dadi ya jogreng banyumun Ya. turut ya Petro Yo yo. lara jonggrang pancen kowe ayu tenan ora moga yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan kowe aja bubalungkong barang iki kanggoku durung rampung bela mati kan Mas Prabu Kupala kanggo sedah labuh ana obat-obat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Tamarmaya aku duwe ati sakti Bandawasa lara jonggrang manuta sun pundhut garwa Ya Bandung aku duwe dadana kanthi semu sawangi kudu dadi lara jonggrang banyu oponmu tak turuti fragmene Roro Jonggrang dilajengke lagune ya Roro Jonggrang Lho Mas Dodo Kalian. Mas Dodo ngantek manggut-manggut ngene iki lho Cak. Sapa? Mas Widodo. tenan mau dodo padaan Lah, iki Nji. tenan enggak dadi RW selalu tombok wayangan ki mau ora sithik Sesuk utang mobil karo Mas Widodo ya, Jas. aja mau ngutang mobil karo Mas Widodo Pak Parjo ya iso Ya jelas. kalau ning kono kuwi anu kuwi dagangane sih telu ning kono kowe dicepaki siji le spesial nggo kowe Ana kuwi ya. lengseran ke rumah sakit Apa? ambulan Umume. Ora inggih krungu. matur nuwun Pak Kalis tasih eksis mirsani tasih monitoring Pak Mas Pardi Putu monitor terus pokoknya ngebiar Mas Sembah Pur nuwun Dinamo Mas Pur Dinamo Mbak ini mau Roro Jonggrang kalian sapa kok sapa lek kelek jenenge anu sinten Pak Mas Jitul Sumarto nggih Pak Jitul. Jitul oh iya lek seniman saka Tulungagung Jawa Timur Mbak Cynthia Parengojo Meneng monggo Mbak Cynthia Hapsari iya sumong
Yayine cendek ipel-ipeli. Ipel-ipel. Rasa ditambahi. Ya ingel-ingeli. Men. Manis ya ini manis. Aku kula ngirit tok, Pak. Ngirit. Ngirit Ngirit piye? Ngirit bahan. Oh iya pancene. Jane Pak Jungkung iki pene ya dhuwur. Ah, mboten. Bu Nunuk ya dhuwur. Nunu. Bu Menuk Nunu. Nunuke sinten? Apa nunukmu? Nah, coba sampean iki anu idaman hati. Suarane lho ya. Suarane sampean iki idaman karo adikku lanang sing ngendang jaipong kuwi. Suarane lho ya. Nggih. Ah iya. Lara. Lah. Nano. Nih. Kayak Mbak Sintia nek ra aku gandrung ora. Ora. Mbak sekali-kali sabda pujangga ngono to, Mbak? Lah nggih, nderek sing nabuh to, Mas. Jangka piye ngono. Mas. Apa karyane mbae? Napa nggih? Tri Prakara kali. Oh, Sadarma. Sadarma. Pelok. Pak De. Pelok. Pak De Kocong. Kacang. Iki lahir dhisik nang Cina. Oh, ngaten. Taipei. Terus digo transmigrasi nang Indonesia. Dadi Awet lho le among rasa. Tarno. Satu-satunya pengrawite Ki Haji Anom Surata sing pari dhisik sing paguyuban pari. Nggih. Dudu urung abdi ning isih pari. Namung beliau nyaiki. Liyane wis kunturing kasidan jati. Oh, alah. Sehat-sehat nggih, Mbak. Oh, tenan. Kuwi piyane sumeh ora tau duwe gresula. Wah, nyawang wong wedok ya seneng. Berarti kan sehat ya Mbak. Iya. Nek nabuh ora tau nyawang sindian gur ndungkluk. Ndungkluke mergo ngwasi ngisore. Tung tung. Mangga Mbak Sintia. Nggih. Sadarma. Nggih. Nggih, Mbak Apri. Ngagem bawa mboten? Nggih. Lho, wong sing dituku bontot iki suarane bawa kuwi kok iso ngringik-ringik kuwi. Suaramu sing nyendal-nyendal tekan bun-bunan iki lho. Alah ya ampun. Kan nggon cengel bun-bunan. Anu bontot kowe tak tari. Kuwi Sadarma apa aku gandrung? Kupingmu bosok. Sadarma apa anu? Sadarma apa aku gandrung? Aku gandrung, oh iya, aku gandrung Pak De. Malik Slendro, Pak. Senengane gawe-gaweke. Ya sepuh lho. Aja kok gawe-gaweke piye sepuh, wong wedok digawe gaweke pira wae. Oke banget. Oke le. Oh, napa alumnine kathah to niku? Kaya lakonku Mbak Mimin, kaya lakonku ki bola-bali kaya lakon. Ngono ki pelakok macak kurban, kaya lakonku. Pelakune kono kok sok menderita. Ya. Wong ki mbok kaya sing gambang. Nah, Karo bojo gemati. Manut. Ning omah apa-apa ya ditandangi dhewe. Wong wedi. Mbak. Sias, aku gandrung ya. Nggih sias aku gandrung. Karya Ki Jenggung Darmoyo. Nggih. Lara larane kang hati Ling ngrungokke ning kidul desa ning pinggir kalen. Karo guwang, lepas setang, ujut. Lepas setang. Guwang kok lepas setang. Lah napa enten sing dibejengi to, Pak? Buang sampah ning kali iki lho, Pri maksudnya ayo lepas. Kok iso lepas setang. Digoceki apa? Kataman mirang Aku kelingan angger nglembuk perkara
guwang ning kali ngono kaya swargi Pak Kutuwa Resa Miarjo kae. Pripun? Kali iki tak miline rono. Nggih. Nggih lah. Lah kok Pak Panut iki le anu iki madhep rene lho, Bri. Dadi anggar metu iki apa sayang? Iki apa sayang? Dadi anune puter balik. Atret banget. Pas ning Delagu, main ning Delagu. Kondrole Apa sayang? Kondrole atret. Malah Boleh kewalik. keke anu. Mangga. Ya. Pak Resa Miarjo kuwi angger gampang rak ngantukan. Gampang. Angger kok kene. Kan ngene iki wis kukuki nang kene iki. Gampange mongko nang kene. Ngono kukuki ngene. Nggih enten sing turun lho sakniki. Sopo? Iya. Nano nek kuwi digugah nyeseke kok Rama. Ya mangga. Reh ronge Melong mongko dosa manding dahni maswang kuning wong gandrung kok perkara wong kuning. Wong manis iki ya akeh. Nah. Nyawa. Tecahtan kono rum ta. Tecahtan kono rum. Apa? nyawa jimat ingsun Neng. Ya. Mangga Bu Cynthia Hapsari. Wong gandrung iki anake wong kon nuruti. Nah, nggih.
Meganono turutono. Ana wong landeng asmara iki kok nuruti karepe iki. Karepe. Nek ora perkara pekal cara carane tepuk ki mau sebelah tangan kok nuruti piye ngono lho karepe cek kekancan kono pengine wis healing nika-nika ya wah iya Kek kamangka tresno kuwi wuta. lah sing siji pengine ketahan men anu sik apa ngambuhke rasa sik sing siji booking redor ya rong Wong edan. kan beda karepe dari apa lho Penggale oyo niku. oyo ya apa ya Ayo Mbak Cynthia. Lila